Jangan lupa like, komentar, dan subscribe. Produksi Nirwana Records. Terima no Joko berak tayo apa aku arek. Ono wong ngitung tak diura-ura iki. Wis ngitung kene arek. Sik anu dudun 5 mu. Lho, yo pinter yo sing mencu yo sing didodok. Sik dudun loro mu. Wah, yo. Sik dudun dengkulmu ya, Pak. Gak gelem nakal ngene iku jenenge. Lho, Ri, kon krungu ae Ri. Lah kon panjak kon nutuk dengkul ya opo sih. Lah ya lak pisan-pisan, cek tau ketutuk mosok nutuk terus ae. Wah. Ya apa lolo. Kon lha apa muror ini? Panjakmu nu minangka bojone Lodruk goblok. Oh, tadi ki bojo-bojoan ngono ta. Lho, bojo nyambut gawe. Tadi nisor karo ndur padha ae. Ya kudu seimbang. Kon dene lha apa karemu? Nah timbangane kon nutuk. Kon gak melok duwe garapan ya melok ae. Kon wis tak tilap ta kon kok melok ae. Seneng kon anak kancane. Dandange angop pun. Kon iso ngitung ah? Lho ya iso, ngitung. Ayo saiki panjakmu. Perlombaan ngitung karon. Ayo tutukun kalem-kalem iki. Kalem-kalem digerak pakai sing mentol atos iki. Ya sing sing siji apa sing 6 apa sing 2 lak ngono. Sing 6. 6. 6. Ah. 5 5 5 5. Enten 5. Oh, tadi solas. Aduh, tengah. Hei, biasa. Ngepos ya? Iya, pos. Pos apa? Pos sweet. Iya, pos Juli. Nanani. Loh, kayak sing dhisik biasa ae kok, Ri. Ketan kolok gempolegi. Utange nyelek. Nek nyaur kolok. Apa lo? Nyaru wedi ngerti. Lah kok nyor kolo? Lah minangka anune ta iku. Dodol tinuku lo. Iya. Iya lah dodol aja larang-larang rendeng. Iya tak doli sing murahe, kok nek tuku kudu kenceng aja utang ah. Dadi duwe kadu duwe ya utang. Kena-kena ya lo. Iya. Kan mang tak delok kaya gak muni ta tak saut kon melok muni. Jare kok ngon ngidung. Lah iya, kondisi ndang ngono lho. Kondisi. Iya. Amir Samar. Aja nang Umar. Lha ya Amir mbek Umar lah dulure ta. Dudu Umar. Oh, kate gawe ta kon iki. April Mei. Kenapa juga April ibu? Kalau bulan hari kok lecok. Bener tadi aku malah mencil lagi bulan. Ayo lakon no. Lakon nanti. Lakon mundur sama maju. Ya maju. Oh maju. Ayo. Niku ngomong ampe sok. Angkat. Kene opo lo? Gak kene opo-opo ri. Opo sih gak kene opo-opo. Iya ana terus ya. Ana terusane lho. Dak weru. Gak kene opo-opo. Kene opo lo? Kon kok maringi cai tetel opo sebab pelo awakmu mlayu ngedol anane aku mlayu ngedol sebab aku teko lor
wingi dekem ana elor. Lah wingi kala iya mlayu ngetan, anane aku mlayu ngetan ri aku teko kulon. Opo sepepe mbok awakmu kok gegeran, anane aku gegeran, aku enak nak turu diotong-otong ngulon. Kene opo lo iya siramu kok gondol, anane gondol mari potongan. Kene opo lo bojomu kok ngambul, anane bojomu ngambul tak kunduli gak lemri. Kene opo sapimu kok bere gak beri sebab sapi lanang. Kene opo lo iya bojomu kok bore kontak kandhani ri anane bojoku pore sebab mari ngetok sapi lanang. Apa sebab pilo iya sapimu kok kereng, anane kereng iku sapi cikaran ri. Apa sebab pilo iya bojomu kok mencureng, anane bojoku mencureng tatak bojoku wingi kepingin nyikat. Ring koning mangklung nang kali akere parihane rek sapa wonge gak kutu neto. Bohong kotan awen-awen lo lautan peco. Waduh-waduh sore niti gremes lengges wabawes yang apa jadi perawan ojo plera plero nek plera plero adik aku adikku kabeh marai ketiban lengges. Rodo papat arane praoto, nek rodo teluri arane demu. Bojomu kok pegat ruwari kon jare kene pangaruh, belani prawan ayuri sing mari di heret-heret bemu. Sikil papat yori arani sapi, ono sikil papat ri arane jara. Awak larat lo dadak kepingin bareng nekat rapiri tata tangga ku ingin dicak-icak jaran. Layo nekat iku kari untuk ngeban terus ayo pokoknya ini aneh ayo lerek no bisa kon sih lerek no tak lerek nih ya baru edang ah iya yupain ten lelekan cendelo yeah.
Takonmu kerepotan ri, oleh aku golek sampai bingung aku. Alah apa golek ya aku? Lu golek aku ya apa sih? Iku lo golek pari ang. Oh. Golek pari ang lo. Golek pari anda. Iya masih sak pinter-pinterane lo konteter terus yo dengkel ri. Wah kau nih. Oh lah nek podo dagel lah isai tala. Sop podagelan. Kalau cok ngahur, kau nih aku ki mantu nih kawedanan. Iso dagelan ini. Sopo sing tak dageli sih coba. Lah sapa kon dageli apa? Ya wis ndonya iku lah sak aset 1000. Senian. Wis ta, ayo nyambut gawe panjenengan gotong royong kuat. Iya ya. Enak panjenengan. Wong enak kanca siji gak koyo kanca sak jagat tak disiani. Kon pangan dhewe. Kancane gak dikeki panganan belas. Lho lah rendeng-rendeng ati ngekek mangan kanca. Ya peok. Oh ya aku deling sumpahmu ta lho. Sumpah ya apa? Saiki lho nek daya katik rodok merengut tak suguhi ri. Tapi medaya buka lawang wis pringas-pringis. Wis gak nek suguhan belas. Ya gak ngono maksude ngene lho. Mergo gak urung iku mesti tunggale dek inganane kae. Gone. Nusuk perasaane kok. Sopo nguyu sing guru sapa? Oh, menawa. Wis iki ratu ni dagelan iki. Nek ngomong kebatik. Kaya sithik wanyane gak sampe kepaten pangan iki. Iya kok piyeke ono. Lho ya gak. Iku tanggale dibagi dino iki rono, tanggal iki rono. Wingenane kula gedondong nom-nom. Sapari durung ngeruh iku apa lho. Nek aku duwe kitab kada makna iki. Jane mendaya iku sing tak kira iki ana omah tak gak iku ana iki. Oh, dinane paceke seru kan iki. Lho ya. Tapi sabane bengkel terus saiki. Yo golek umur-umur sing wis rusak iki. Lombok nodol kilo. Sing umur saiki ngeber ngene. Tekan dhir. Yo apa rong dina tak golek iku. Ana perlu tadi. Ana perlu. Engge le. Duro kriwan grojokan metu iki. Awakmu kok ana perlu. Yo anane doleki ana gawene rek. Ana apa sih? Coba kok sawangane. Waduh, saiki petekan bareng. Yo iki godhek sepatu. Cara biyen petekan. Mari potong. Iya. Mari potong. Lah anyo bersih. Jangan dadi kemanten yo. Teko ngarep sibrek potongan itu kok mburi koyo bathuk mengkurep. Iya wong jan tak kerik beling iki. Yo iki sing darane potongan kadal menek. Kadal apa? Kadal menek. Duduk. Iki gak kadal menek tekek keplorot iki. Kan iki kepe rapi ya? Iya. War nyebut war. Tas pegatan rapi. Oh, balen bae lo, balen. Sing rapi sing dhisik ngomong nang aku, Dik. Mun nenten sepatu elek-elek. Dadi manten kok golek sepatu elek-elek. Nah iya. Para aja mringis Mas, wedi dhewe aku takno. Engko nang nyatek, aku gak ngguyu lo. Lah apa? Soal ngene lho, aku sing tak jaluk tulung maneh sapa maneh nak gak sapari ambek kon. Iya jujukane mesti rono to re. Iya terang-terangan ae. Iya wis gak wani wong gelek ketatalan wis ketok. Balik-balik jaluk tulung terus. Omonganmu malah mblakrakno wetane kali ngene iki. Terus apa sih? Ngene lho. Karep kuwi aku gak jaluk tulung sumbangan ngono gak. Iya. Iki lho gawe nelor pangken iki. Gawe piro, Pak? Kira-kira ya 200. Enak nang di lu enak nang didol maneh. Gak ngono loro. Adati loro pangkon iki yo kanggo kemantenku Sito. Nah, nek kepengin loro pangkon diserahno iki apa? Pak Tarsi. Pangkon lak loro nemen pangkone. Iya mergo mari ketampak parut yo apa. Papari. Iki lho ri jago iki lho ri. Oh, jagoan ta. Iya, lak rek jagoan iki ngene nggonku ana si mau kono tukang antemi arek yon. Sopo? Yo kan jaku dewe. Ah wani arek tante si kumul iki. Wong jago kok jagoan. Wis ngomong arek mlakrak kan. Kayak pitik iki lho ri. Nah, iya. Mosok gak tau ruri? Sesuk sumpu-sumpu kok.
Kanca dhewe ae wis. Temen ta. Lah, engko teko kono mlaku ta teko ngarake mlaku. Pengiringe ta. Iya. Sing separo numpak sing separo ngawang. Ah, kok iso ngawang bareng kon niku. Ka ngono adat kuno lak mlaku ah. Iya biasa. Kurang kilo sik teko manten lanang nang kemanten wedok. Kira lho mong kira-kira 600 kilo ae. Wah, 600 waduh niku. Ono petang kilo? Ka ono lah. Oh, ya wis, engko dimut motor dhisik. Iya. Ya terus mudun. Mudun terus dikarah. Kira-kira kurang sak kilo engko pengiringi ya apa mbrangkang apa? Ya lho. Berangkang apa? Ngomong-ngomong, dimot ketek enak. Mereka kebanjiran kemanteni. Bisa berangkang sih lo, ya melaku kalem-kalem. Ya, sampai terbangan. Oh terbangan. Oh ada terbangan? Lho, siapa hari? Tang, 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 bing. Duh, ini ya, ya. Tang, ketang, ketang. Ya apa? Ding, prang, prang, ding. Nah, ini kok. Tang, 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 catem, catem. Catut, catut. Itu lah, balongannya obeng bareng. Loh, itu ada kembang mayangnya? Loh, kudu lengkap itu. Lah, pernah? Pernah kok mlaku, mlaku ta? Lho ya apa? Ya oprek kiwa tengen kanca. Kacamatan, kacamatan ireng biasa. Heh. Kacamatan ireng biasa e lek kemanten piye? Ya, mesti ta. Heh. Kemanten kacamatan ireng iku manten tak kentruk. Wis gak maju lo, iki tahun piro? Lho, lah saiki kemanten masa kini. Jare lah kei kok dikei anu apa loro pangkon barang? Lho, kudu disesuekno. Lek biyen iku loro pangkon mantene yo. Mesine dhuwur iki kopiah, kacamata, terus yo untune iki dilong loro. Iya. Ya, untune munawer dilong loro lak lunas. Kemejane putih, oh, ya jase ireng tekak. Iya. Setengah gak sedeng ya lho, iya, dasian ya. Terus sepatuan kadek kaos kaki. Cuma sepatune CC. Sepatu CC nyene biyen iku. Ngono ya. Iya. CC-ane apa? Digondol kerek. Ah, ya kak sepatu CC lo selop lho selop. Oh, selop. Selop. Celanane kudu nyar iki. Iya. Siapa sih di selop iki? Lho anu, siapa? Pasman kuwi. Pasman ne, pasman selop iki pasman. Boleh tirek, boleh tirek. Gelem, selope Basman. Basman ini saking saking seneng karo selop lan digawe lan disuwun. Selop lek kadhe tak silino tanggoku, ya. Anu, sewek. Sewek ta. Sarung, sarung. Sarung, sarung, sarung. Sarung Bali, sarung Bali. Diselangno nang Bali ya. Adate ya. Adate sing kanggo gendong loro pangkon. Aku titik-titik naluri omonge wong tuwek ri. Lho sing digendong iki sih. Lho iya pelangi-pelangi. Pelangi ri. Ha kabeen. Apa? Opene jambe. Sopari pelangi ri kok arek iku kemanten kemagi. Lho gak ngono, masih wong elek ya aja dielek-elek nemen. Kanggo gendong loro pangkon pelangi-pelangi lah Mas. Cuma payungi. Saiki payungi menawar kutu. Oh, nggon kono nang kuburan iku. Payungi ngalup takon iki. Dadi mangane nganggur. Wah, omonganmu niku. Nek payunge biasa rek. Iku disediakne mek kanca-kanca. Lah iki payung lawa apa payung kalong? Karinari ae. Kok iso kalong lawa? Njaluk payung parasit ae. Dadi kon kemanten dikarak teko ndukur, gantung dirutono. Iya, budal ngarak kowe wis wedi dhewe aku iki. Payung mudho-mudho ri. Dhewe dadi kemanten wis bebelan tangan. Cabut tangan di bebel lho kok. Eh, lek ngene gak koyo kemanten koyo bandar dadu kalah ya. Payung mudho nggon kono. Lek payung mudho lek si ono lho. Iya, iya. Lek gak ono bal mudho ono. Bal mudho. Bal mudho lah ono bal biyen mudho. Iku di deleng nggih. Luwur udeng ngono. Selikur, selikur bal. Kemanten lho, kemanten kok. Lah apa nang onderdil olahraga iki? Ora lek bal muto barang. Ngene. Nggonmu gak ono wajan-wajan rusak. Lho, iku luri-luri. Wajan wis rusak nggonku. Sopo? Nemen wis peter ya wajan. Wajan ngono. Wajan. Wajan gak duwe. Kuping remek kon niku ngene. Wajan sing pokro omongane arek-arek iki. Ini lho, para kon golek anu pacul bugingan. Iku penting, iku digawe apa? Kayak nerang udan. Serang nek nerang udane serang nampak Armin ya. Beres, beres.
Cuma syaratnya pakaiannya kudu digawa, diuncal nondor wuwungan. Iya. Kira-kira limang setel sing anyar-anyar to. Iya. Iku iso terang. Perlune kan dudune penonton sing disian pira. Dadi aku sak durunge teko, pakai iya. Aku limang setel sing anyar diuncalno nang payon. Payon. Gak usah dipikiri bah ilang bangga iku urusane wong jowo. Lha aku tadi kemanten rong dina lak dadi tarsan kota. Ya, dalu-dalu dijopok war. Kamu syarat tok. Syarat. Manten iku digironi biasa apa giro ya apa enake? Giro talun apa giro garum apa giro blitar? Lah apa? Iki lho giro welingi. Wis giro becek lho. Lho, becek. Lho becek ku murah. Ya. Daerah Kediri ku sak pencuk 50. Apa iki? Sego becek. Wah, yo wani bekecote. Kok iso becek-becek barang. Sakno rek manten dirusak rek. Sakno. Yo. Oh. Aku metuki kon iki mang ngene, sak perlu kok dari njaluk bantuan sumbangan gak? Gak usah bantuan. Banyonya gak duwe kok bantuan. Omonganmu. Lah iya. Jaga gengsi aku iki. Aja rabi mari wae. Kon iku ngemano nang umurmu. Kekuatanmu iki wis berkurang. Kon wis jadi tak niat diri. Engko lek aku dadi kemanten oleh telung dino terus mujur ngaler gak apa-apa aku. Tapi kono resep. Ono resep. Resep ya. Tuwa wonge tapi kekuatane pulih nomane. Kono nek gelem tak kandani. Ya, iki lho. Ya. Suntik Baygon. Gelem ah? Ya alung anu. Dadi masih gak klamben gak dicokot lamu. Wani banyune soro goblok. Apa iku gak cocok sing mandi tak kono lho. Iya. Tak kono mesu buati. Apa? Lho, obate tekus. Arek iki manten kon dadi manten temen tangga. Kok temenan iya. Engko lek aku ngapal loro pangkon temen-temen pas mburi breset. Ojo sama disinan. Ya wong muka dhisik. Iya, iya. Wong muka saiki. Iku urusan gampang. Lho masih kocok lek kadek wong muka gak iso. Bar. Daripada kalah orang. Iya. Anggo kalah untu. Dipilih kalah uang. Kalau nang kalah untu bareng. Ya iya, pira-pira kamu syarat aku gak patek merangsang pekerja kartu. Wis ana dik pira wis engko jagone tak anune yuk engko jamu-cap jago iku ana tuwek jagone iku kok iso nang jamu-jamu-cap jago panjere-panjere war penting ku panjer mun kok tali sembarang nek butuh tenagane iku tali ini dhisikno tanggal loro iku nek iso ya kaya ono sisan gampang iku gampang wis awong diarani kanca aku mek ngene tok meriahno aku dadi kemanten terus apa munawarek pelawak dadi kemanten aja kuwatir nek sampe mbesak loro pangkon iki sampe jatuh temenan utawa sampe keliru isin waduh isin ku ya apa iki mulane masih dikarak mesti rame ne war soalnya kok golek kon minggir-minggir go tak jurungkakno mesti rame jelas rame aja kuwatir rame mesti dikeroyok arek jelek-jelek waduh sabuke anyar rek nyar iki wis mbayar piro iki paling-paling ya kredit nang Abang Panci. Gak ada yang sabuk mak orang ngewe atau kula. Waduh kuaku ini rek. Ya iki sabuk tapring iki. Endi? Ya iki waduh bolongane roleko. Iki wetenge malah male wetenge iki. Malah male. Oh, male. Wis ngene. Ya apa? Jodange kon tak pasrai. Ya wis. Ndik omah wis ana sedia loro. Lah iki kari sini, isine. Iki. Lah kan kari mele ae disini wedi tak geragal. Ya apa sih lo? Lah jalan bantuan tonggo war. Separi beras-beras nuri. Nah, biasa ya tadi tetel. Ini, yos, tak jalan bantuan tonggo ku, yo tak tarik no sak cingkir. Enggak sih gawe kuburan, kok gampang urusan dia. Kok tambang guyu dibantu kancanya tak no? Yes. Tadi kemanten kok malah tadi mayit rek. Tak durungi buyar lo. Apa? Enggak bawa plastik sirota ombo. Sajene. Lha kuwi penting iki. Dislametno arek-arek sing ndok omah. Perlu tanggapane cek akeh. Ya loro pangkon ya perlu tanggapan arek. Heeh. Istilah jari wong tuwek-tuwek. Iya. Kemanten budal. Biyen-biyen iku lek buk-buk tertek lek dikek cok bakal. Ancak-ancak. Ah, ancak. Dadi kemanten sak durunge melangkah tertek. Iya. Utawa jembatan itu wis pasang cok bakal. Perlu ni apa sih? Cok bakal dipasang. Iya, iki lek meroi kaki. Lho iya, meroi kaki danyang nyai danyang sing mbau reso sing dinggone nek kene. Oh, dadi keturutan besok dadi manten iso nok nisor ibuk kono. Kalau maksudku
Cek gak nemoni alangan. Nah, rungokno. Cek gak nemoni alangan. Oh iya ya. Cek gak ganggu. Dadi mlaku ku resiko apa-apa. Iya, mlaku iso gangsal. Heeh. Eh, iku lho gangsar. Tapi bring ele gak bring petung gak oleh ri. Dadi bok sitik iku kudu gawe ancak bring petung kira-kira rong lonjor. Dadi ancak sitik rong lonjor. Iya, nang disini legend wae. Ojo bring petung. Anak terus kemantan yang ngarak iki ngelangkai limang tertek. Ya pringi kurang perautu rek iki. Bisa pokoknya ancak ngolak diatur ambil sinoman itu. Patah siapa patah? Nah iki patah, ya, iki patah munali ya. Tadi persoalan iki ya berat. Tanggal biru. Di tanggal 6 ngarep iki. Malam minggu. Waduh barengan deh. Barengan. Tapi kono kena direken, pokoknya kono ya persekote dibalik no disik seket nguk tak rekeni sing kono. Oh iya kono diundur ae sepurane war iya. Yo barengan tanggal 6 kartola kan besak no wong lempu persekotmu kon gawe ndik kono piro seket tutupe wis tak tutupe ambek kloso elek ngono. Oh iya pokoknya sing penting aku kanca lo. Iya dadi padha njunjunge. Aku masalah ro pangkon junjungen cek iso berkembang. Lah perkara peno dadi manten yo tak umumne. Munawar dino. Dadi gendera-gendera dipasang gombal-gombal paring ngene. Pasang kabeh meriah-meriah. Yo kan oleh komisi. Lah. Oh dadi kemanten kok tambah oleh komisi. Besakno kok larang-larang. Tawakno 35. Ringan-ringan pokoknya maler lho. Iya, lakon kok sapa war biasa mesak ngoi iki sing ngomong sapa hari ya, Mbak. Sapa iki Kartolo. Nah, dadi wakile Pak Munali. Lho, iya. Iya. Piro dik nek sumbangan yo piro 3 juta. Belum ri. Ayo pisan tok ae rek. 3 juta. Ya wis tanggal 6 yo. Iya, temenan lho. Malam Minggu yo. Malam Minggu. Ya wis. Wis tak tinggal. Ya tinggal. Sote 2000 dang ya. Iya. Sweet. Oh, sak norek manten anyar dirusak gak karo-karuan. Lah iya sik kemini. Titik-titik rapi. Mlakune wis ngebok ngene. Oh, sandale entek sisih. Iki kok yo tanggal 6 dadi manten, mulai tanggal 4 wis nrethek wis. Iya. Oh wis gak turu-turu golek siliane. Tapi gak apa-apa kok gak golek wadah kaset. Ri. Ya. Ayo nanggonku ngapal catatane loro pangkon deh. Bener ta? Iya. Wis apal dimain sesip. Lho iya ojo sampe rusak perkara iku ya. Oh iya ya. Iya. Ayo. Thank you.